Bismillahirrahmanirrahim. Tapi kan dunung, Pak, akhirnya. Cara ucapane senajan grambiangan kan mantepe ati ijek kena. Alhamdulillahi rabbil alamin. Lah sungkane wong iki didadekno kanugrahan ya iso, dadekno sengsara awak ya iso. Tunggu sombong ya iso. Nek dadekno dipilih sengsarane awak, wong sungkane ape ngakonake dhewe iki dadi cupet kok. Mergawe apa kan ngono akhire. Senengan pamor lan nek ra kena diguri pamore lha piye anak bojo diopeni apa pamore. Arep dipakani kondha. Wong minangka wis dadi kondangi wong ape sapa omah ngekeki gaweane wis jelas pekewuh kok. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim